Warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Mas Anto dan Mas Adek, teman-teman. Mas Adeknya di luar katanya. Apa aja masih ada, teman-teman? Aku juga belum menginceng ke Njobo. Ke Njobo bahasa ngendi to rek? Ke Njobo saya aku tak cukup sandal, teman-teman. Jarene Mas Adek sembarang barang ije enek. Mas. Mas tahu. Tahu ya bundel. Hari ini sing ready cendol dawet. Cendol dawet. Terus kene ungkusan iki enek greh mateng, enek usus, jamur, bawang, kentang. Apa mak garing ini ngene iki? Iki tahu bulat, iki tewel, iki sawi, iki koro. Koro uceng, iki koro kepek, iki koro uceng, iki capar, iki klopo. Terong iki enek sawi putih alias besei, kita terong pondo. Iki terong pondo lek kene mang koyo enek terong ora enek. Iki jagung. Oh iki lho, ha iki lho terong ijo. Iki terong ijo, teman-teman, terong ijo, iki terong pondo. Iki tape. Iki peyek, iki jajanan. Oh sego pecel berarti kusan guys sego pecel. Oh ini enak jamu lor, ya, ini jamunya nih kayak ini enak jamu, jamu botolan. Iki asli ini buka ini kesana ngalah kok orang brodol, no yo yo. Asli lin nih lor, nah kayak asli lin. Enak hijau, enak kuning, enak abang. Seribuan. Biarang mak. Pasirmu. Saksirmu wiyo dodowo Sembarang dong sih, gelas janganan. Melimpah ruah bak samudra. Oh, melimpah ruah. Kalau samudra aja ini. Ya, awak tinggal ke sini ambil. Gendah nih yo yo. Sultannya lo paling murah atus dawet. Eh? Raplikat dawet. Taruh apa nih? Wih, jauh-jauh sana. Juga apa? Juga dengan apa aku dapat ya? Mulai dapat yang ini para wanya. Sitok aja juga oke. Aku sih tau aja, tapi si tuan juga arf ya juga biye kono. Aku nggak duit loh. Aku nggak duit. Tambah doang kan tuku. Ini. Sí.
Terang karo dawet loro. Loro papat. Jalan loro pintu. Itu Rp7.000. Sing pasar 2000. Ora duwe 1000 aku pernah. Tenanan. Aku leng ngawal ora duwe 1000. Pikachu, Pikachu. Pacar pos balik. Tak bayar kontrak. Terima kasih. Tak bayar kontrak. Ini panu. Ini panu pun apa aja? Panu itu? Panu sih. Ku panu. Lek rumu, lek iso lek. Lek iso kok sik ngitelon karo oh Sanul. Sanul. Ngertene Sanul Pajar sik balik nok. Pajar Sanul sak angkatane? Pajar kan kelas 3, Sanul kelas 2. Lho sik dhisik Pajar ta Mas? Sanul lho sing kelas 3. Lah iya. Oh iya. Ngomong kleru lho. Kleru. Loh, lelan aran dhisik ta? Entar abe mau gandul nih kan. Iki sing gandul sih apa arep. Ya ada sultan. Cukup tenang ya ada sih. Lu ngene wae tak lejane iki. Ya. Lah oke teman-teman, iki langsung ngombe dawet ae. Dawete langsung diombe. Engko timbang selak mambu. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap kawan-kawan. Mantap. Seger. Jos kali jos. Sak seruputan wis habis. Kok melenting ini? Iya weh. Meledak. Biar. Terong. Kok dimasak terong ya, kawan-kawan. Oke kawan-kawan, teman-teman semua, terima kasih banyak sudah support mendukung Mas Santok dan Maya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.